Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Kartini Resta Apriliani SPD. Kula mucal mapel basa Jawi. Ing video kali iki yaiku kita bakal bahas bab loro ngenani teks profil tokoh. Ing wulangan iki arep disinaoni babagan profil tokoh nasional. Ingkang kapisan yaiku nyemak teks profil tokoh. Ingkang kapindho yaiku struktur teks profil tokoh. Ingkang katelu yaiku unsur basa teks profil tokoh. Teks profil tokoh utawa teks non sastra yaiku karangan kang digambarake adhedhasar aturan-aturan penulisane lan aturan-aturan penggunaane basa utawa karangan surasane kedadean nyata kang ana ing masyarakat. Nah, iki salah sawijining tuladhane teks profil tokoh. Ing biografi iki ana ira-ira utawa judul babagan sing narik kawigaten sing tau dialami lan tindak tanduk gagasan sing bisa ditulada. Banjur selanjutnya yaiku struktur teks profil tokoh keperang dadi telu, yaiku kaping pisan orientasi, kaping pindho prastawa, lan kaping telu reorientasi. Orientasi yaiku bagian teks sing isine ngenalake tokoh, umume ngandharake jeneng, papan kelahiran, lan keluargane. Prastawa yaiku bagian sing ngandharake kahanan prastawa lan masalah sing tau dialami nanging sing menjila lan duwe kesan mirunggan kang bisa didadekake tepa tuladha. Reorientasi yaiku bagian penutup lan ngandharake pandangan serta pemawase penulis marang tokoh sing diceritakake. Banjur selanjutnya yaiku unsur basa teks profil tokoh. Manut wujude tembung keperang dadi loro yaiku tembung lingga utawa kata dasar, tembung andahan utawa kata perimbuhan. Tembung lingga yaiku tembung sing durung awas saka asale. Tuladhane kayata sapu, nggawa, pilih, tulis, lan sapanunggalane. Tembung andahan yaiku tembung sing wis awas saka asale, tuladhae kayata nyapu saka tembung sapu, nggawa saka tembung gawa, nulis saka tembung tulis. Nah, iku mau jlentrehan ngenai teks profil tokoh. Cekap semanten atur kula, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.